Balik no apa jenis bentuknya wedus anu kata kei kono andole ngulai misalkan aja dikembang no dewi apa ini diapi ipi santa bentuknya wedus iku nanti ngejagalan kono kono anu bentuknya sapi. Lambat api ya. Saya nak kini bintu sapi terus anu ni kuat tambah nyetil dah. Ayo. Iya. Lumayan oke okay, ya oleh ngolah no duit itu aja nih ya. Lumayan ya. Cuman aku digawe terus isar yang ini dulu gak dikai apa nih isar yang ini gak eh? Gak kan gak tau yang ngemi wong nih
nggo wae mau macam-macam iki. Dadi mulai saawake barang, pakaiane-pakaiane. Kain utani ayo. Si jeki dadine pirang dino ngono ya. Wah, aku cepet iki. Hah? Cepet. Cepet. Sing rada suwe karena aku ambek medio dhewe. Kok ono sing bakal medio nang coba. Oh. Abang jaluk sama lu. Hah? Jarumnya apa? Masih sangat. Jarumnya makan apa? Selingku. Kok di abang? Kain abang sangat. Orang gairan. Ketok itu muru. Bro? Tinggu lah, anu kan? Hah? Kalian ngunuh ya enggak tak? Ngono kaya ketai peteng, nggak petengan mantok ya. Tapi gini wabang gini wasik ta, sing di jerone iku. Lo wonge asli neng ko, wonge asli neng sing diabang. Gini neng ko kaya nanti diabang wonge. Lah iki kan soalnya cumplung lagi di kaya anu. Nah iya cumplung ku mah kok di diabang lah wabi ngko. Anu kata apa? Kami kono kan kata koyo tur kami koyo kau cuma pantau. Ayo, saya pak abang, jeruni ku pak abang. Kata meringah tak? Semriwing.
sih ki? Ke Fendi. Hah? Fendi. Nang omah? Yo. Oke, wes suwun aku ya. Oke, aku ya. Thank you. Depan. Kok sergap rono? Hah? Kok sergap rono? Hah? Murid ya. Oke wes. Hah? Oke mari tapi jetik ya. Cuman gak ada ritmenya.